Mbak, alhamdulillah mbak, lak aku pengen maem duren kat mbiyen ki keturutan saiki ki lho. Sakjane ki yo kerep eroh bakul duren ning pinggir dalan, tapi ki mbuh nyapo arepe tumbas ki kok aras-arasen ngono. Terus iki mau ki enek bakul, terus akhirnya ki aku arepe tumbas mampir pisan. Soale mbiyen ki pernah lho mbak tuku lah teko ngomah ki tibake durene ki nggak enak malah akeh sing bosok ya wis lah akhirnya ki aku kapok mbak arep tumbas meneh. Dino iki ceritane ki blonjo-blonjo mbak tinggal persiapan yasinan engko bengi. Nah sekalian aku mau beli buah to, terus iki mau kan aku tumbas duren. Nah bar ngono aku mapak anakku sekolah, mari ngono aku mampir tumbas semongko dhisik yo tinggal acara engko bengi. Tumbasnya titik ae mbak, wong sing yasinan lak ning mahku ki mung titik nggak sampai enek wong 15. Terus aku kok kepencut to karo jeruk iki, soal iki jeruk iki manis ngono lho. Aku wis langganan tumbas buah ndek kene mbak, dadine karo bakul iki aku ki apal, ki bakul iki ramai nggak umum. Terus iki mau ki aku ki pengen buah liyo ngono mbak, tapi ki embuh lho, padahal aku mau mek kon tuku semongko lho karo bojoku, tapi deloken malah tuku reno-reno. Yo wes lah akhirnya aku dikei tester karo bakule nilai anggur tibae enak yo wes lah sekalian lah tumbas. Iki mau sing niate mung tumbas semongko mbak delok ento malih mbrentek teko duren, teko jeruk, teko anggur, padahal iki mau niate ki mek blonjo tinggi yasinan. Tapi malah tuku sing tinggi mam dhewe barang, tapi yo wes lah rapopo. Sawise mari tumbas buah aku langsung OTW pulang yo mbak. Teko ngomah aku yo langsung ngresik-resik. Sakjane wis tak cicil isuk mau, cuma aku lali nggak video. Ki mau teko ngomah langsung nonton di karpet, terus makum karpet, terus mari ngono lak wis mari aja lali disemprot-semprot parfum yo ben dadi wangi yo mbak. Ning mae sampean ki lak yasinan rutinan ngono kae wong lanang karo wong wedok biasane acarane awan apa bengi to mbak. Lak ndek kene ki lanang wedok ki bengi kabeh yo acarane. Yo mungkin ae lak sempamane digawe awan ki kan wong-wong kan biasane padha akeh sing sik kerja, biasane sik ning Tegal. Akhirnya yo wis digawe bengi ae acarane. Lak ndek mahku kene wong lanang iki mung titik mbak, mung sak RT, dadine mungkin lak seumpamane nyang kabeh ngono mek sekitar 15 wong. Tapi lak wong wedok kuwi ndek kene iki enek 2 RT, dadine iki ada 45 orangan gitu. Dan dino iki kebagian giliranku mbak yasinane wong lanang. Makane aku mau tumbas buah barang ki yugur didik mbak, soalnya kan orangnya yo dikit. Nah iki mau lak tinggi maeme aku yo pesen juga arep masak ki kok koyo ribet ngono lho mbak, soalnya ki wong iki titik. Akhirnya yo wes lah memutuskan pesen ae sing simple. Biasanya sampean lah pas enek acara gede ngono kae ki mesti masak dhewe apa pesen to mbak. Aku ki iso masak yo mbak, cuma lak koyo tinggi wong akeh aku koyo isik ragu ngono lho, wedi lak rasane ki nggak enak. Padahal mbiyen ki aku ki yo dodol panganan juga lho mbak, tapi ki embuh yo rasa ragune kuwi ki koyo panggah enek ngono lho, wedingku ki lak ngene, wedi lak ngono lho, mesti ngono kuwi overthinking mbak. Lanjut ya mbak, kayak mau semongkone ya wis langsung tak iris-iris, terus tak masukne kulkas ya mbak, bene seger. Terus iki mau aku ya enek pesen gorengan titik, terus langsung tak toto ae. Lah iki mau yo makanane ya wis dateng, terus wonge ya wis padha teko. Nah iki yo mbak, menuku yasinan hari ini simple ae wis, nggak usah repot-repot tumbas ae, soalnya lak masak aku yo nggak iso. Sekian yo mbak videoku dino iki, matur suwun wis dikancani mubeng-mubeng, sampai ketemu besok lagi yo, bye.